Ngasune iki kono apa kowe? Kono. Lah iya cek nganyar kowe. Oh. Iya padu ae lara jonang kok malah teko asu iku lho. Alang aku dadi asu lah. Lah iya jonggrang. Jonggrang. Oh. Dadi iki mau sing mbok wenehke aku atine si asu tumang. Sangkuriang, sangkuriang ni tu. Dasar ayu, dasar ayu lengkong lengkong. Jomblang elu aku, jomblang, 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 jomblang. Eh, Bandung Bondowoso. Eh, mau. Nyok mu nyok. Kenapa? Kita kan macan bareng kau yuk. Wis mangaung. Lah kono aku disentak. Jonggrange kene dudu iki. Hah? Jonggrange kene ngapa kok tekan kene mbok kowe kok pileh, Jonggrang. Lah ketoke apik iku ae. Nah, ki. Yo yo. Kowe kan wis tak kandhani, dingi wis tak tukokno kathok barang kok iso nggo kathok iku ae. Ulah. Aku mangkel kok Bu, kapan tak guak balik, tak guak balik kok. Iki mau gandrunge koyo ambeh Wahyu Manggolo. Remanya daore ne jonggrang. Keh aku paribasan sedina ping 27 ping 337,995. Aku ora bakal gelem dadi bojomu. Yen kowe meksa aku dadi bojomu, aku sutik aku bakal ora gelem. Tetep aku tak kuwi ora gelem nang karawan sliramu. Yen aku berak dadi bojomu. Olen ngomong kok kaya iput nak ngujar-ngujari bojone, cerewesen kok kaya iput. Nah iya. Wedok ya ngono kowe. Jonggrang. Macan ngusik, macan ngusik. Macan lunggu kok. Aku kepengen dang metu kok. Aku pijetin dong. Apa meneh mijeti sliramu? Suci aku. Jonggrang. Aku kelati. Kok balik iki nah. Jonggrang sing ayu wah. Ngeleti kuwi apa mbok kira-kirik ngono kuwi. Yen ra gelem kowe tak pateni. Jonggrang kowe gelem apa ora? Gajah-gajah. Joget macan metu. Mbok kira kaya wong ngompos pedang ini. Tapi apik kok.
ACDC. Mulane aku jabuk Roro Jonggrang ya oke. Wih, kandhean cah kene omahe kono. Das. Pripun, Bapak? Wayang ramene ngene ana ketoprake. Lho, ana toprak, ana tayub, wayange. Tayupan. Ana tayupe. Oke. Iki tanggapane pira? Murah. Murah mau bumi kok tak ape dirapat. Tanggapane larang, Bu, aja. Aja nanggap wayang. Kok nek kowe nanggap wayang, mari ora nanggap ketoprakku. Aja nanggap wayang. Anu, nanggup campur sari mawon. Eh, ngawur ae kabeh iki disembadani karo warga masyarakat wong Mas. Nek perlu wayang kulit ditanggap, ketoprak ditanggap, campur sari ditanggap, pengajian ditanggap, iki ampre apa seneng-seneng kanggo desane. Jelas. Ampun percaya, iki omongane dagelan promosi. Nanggap tip mawon. Murah irit. Kowe iki dagelan lho. Nek wong kene do nanggap tip, kowe mangan opo? Ora apa-apa, aku wis syuting ning TPRI yo. Elah. Tem. Dawo. Sindene ana 5. Ana 5. Ayo ditanjak. Yo. Iki apik-apik kabeh cah. Nang omah yo kalah. Niki wau, sing pertama wau napa? Ketoprakan medun wau. Goleki asmane kagungan. Anjasmara. Gak sido. Roro Jonggrang gak sido. Tutukno sombe nak tanggep neh. Masuk. Iya, masuk ah. Iki diku sindene. Sinden. Satu persatu. Sinden. Masih omonganmu ora penak lho. Sinden kok jiko koyo kredit motor ya. Ndak kudune piye? Kita tampil. Tampil iku dak nang TV. Apa? Tampil iku nang TV. Pokoke ayo lek iki nyanyi ngene ngene lho Dem. Nggih. Rekake iki kan Bandung Bondowoso. Nggih. Gandrung Roro Jonggrang. Nggih. Gandrunge diisi penyanyi. Siap. Sinden. Kula sinden engko ditutukno meneh. Kula dados napa niki? Jonggrang. Kula dados napa? Dadi raja singa. Macang. Ayo kita tampilnya sing iki, sapa iki? Eh, kita tampilkan. Tampilkan. Kita tampilkan yo Mbak Laras. Ayo support yo to. Ayo. Jaga jarak. Syukur kon jaga jarak. Mau aku liwat wis jarak sih tok. Jaga pura. Iku apa? Wis jarak. Ayo ditawake. Oh, ditawakno Mas. Eh, ketoke mau aku ditawakno. Eh, gak, iki lho mau lagune. Panyuwunan lagu menapa? Nggih, aku. Wis sampe iku meneng ae tak mbok 5000 ora apa-apa ora apa-apa. Iki dikandani jaga jarak kok. Iya, iya. Sacah. Wis ayo diwaca ana pamundutan. Nggih, enten pamundutan nggih Pak Dalang. Macane piye Mas? Ini Mas Tombel rene, Mas Tiak mriki. Pergawe tenan kok linggah-linggah iki lho. Yo. Macane piye? Macane piye? Membacanya gimana? Gimana Pak Guru? Iki sapa coba ora nek ora iso tak wacane. Lah, iki lho, iki lho. Iki lho. Ngono dadak royokan deklan telu mbok kira. Tak macane. Jare mbok wacane Pak. Iku lho, tak wacan iku wis ning ngono kowe. Ayo dadi waca. Waca. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo wong deres kowe. Iso maca ta ora? Khususan. Khususan iku lho. Iki lho khususan kanggo sedaya tamu undangan. Ayo nang set. Esdikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Dik. Mau bar ngono kok iso. Piye? Oh. Kenapa nih Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Saya minta lagu gak duwe. Lah. Lanan iket waktu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya minta lagu Caping Gunung Nyidam Sari dibawani.
yang minta lagu nyumbang bowo. Sekian, terima kasih. Sing minta lagu sapa iki? Sapa iku sing minta lagu? Ayo maju kudu dititipi. Tanggung jawab. Ya ini ku misterius. Monggo, Pak. Ayo monggo kabade nyumbang Idam Sari. Monggo ya. Ayo monggo, Pak. Sepoti. Semoga aturan bopo. Monggo, Pak. Ayo kang nyuwun lagu. Monggo. Bapak ingkang badhe kersa nyumbang lagu. Monggo Bapak. Nuwun sewu Bapak, paring asma sinten? Bapak Wagiman. Nggih, alhamdulillah. Niki nyuwun berkahe, niki jenengan mang milih napa nuwun sewu niki caping gunung menapa Nyidam Sari? Nyidam Sari. Nyidam Sari jenengan kula duetke kalih mbake kula. Kok eros sing murah Nyidam Sari 1 selawe, nek caping gunung kan 250. Kok iso ngono iki lho. Mang wis dititipi. Boten dene kan papat sampe jalan, Pak. Semoga penting derek. Cange. Nggih, kula badhe derek. Uyon-uyon. Gegengaken. Nggih, swasana. Tenggene derek kula niki kersane rame. Nggih, Pak. Monggo kula nyuwun lagu nggih. Nggih. Mengke nggih. Ibu sinden sing lajeng akan kula ngoten mbawani. Ya, Mbah nuwun sewu, niki sinden mboten lontong niki lho. Lho, nah. Niki napa? Niki ngunci. Kowe iku ngomong-ngomong ah. Aku ngomong-ngomong piye? Selamat malam, Mbah. Selamat malam, Mbah. Pripun niki nyamar mboten? Salaman sik, salaman sik, salaman sik, monggo, Mbah. Tuh, mboten pur. Bener, Mbah. Jenengan nak ngantek mana nih, Mbah? Iso-iso omah patang biak karek sembiak. Lah kok ngono? Entah, sintenan niki ya. Dah, nek salaman orang muklim ya batal lah. Batal mundune. Mundune. Kula nawetu kudu A, kudu B, kudu C. Ayo medun ya dalan. Nggih, sampun nggih. Saya ora apa-apa, Ben. Nggih. Monggo, Mbak. Monggo, Mbak. Monggo, Mas. Semangga. Didampingi, Mbak. Monggo, Mas, didori, Mas. Dowo ngayu. Semanten, Pak. Eh, gendari, Mas. Eh, Mas. Do. Niki sing banter gini. Si. Banter niki. Sami mawon, Pak. Nggih. Angger oline digenti tok bulan. Pun nggih, siap nggih. Si. Siap. Siap, Brak. Siap pasukan. Jedere sepinten, Mas? Ketok iki, Pak, komandan. Wes, monggo wes aja diganggu. Wes, menang aja diganggu. Wong ayu. Nyuwun sewu, Pak. Arsane langkung, Pak. Pak Wagiman. Pak Wagiman. Pak Wagiman. Ampun keseso, Pak. Ampun keseso. Bapu jeneng ati. Nyuwun sewu, Pak. Jenengan kok moja maju mundur mundur jenengan sikile kena telek. Jeneng mlaku ya mundur ya maju. Nggih, nyuwun sewu monggo dilajengaken. Jenenge perform yang ngono kuwi. Nggih, Mas. Performance. Wes, duduk. Lah aku diselaki malah lali. Lah, ya Pak No. Koyo ngene rasane wong nandang asmara. Sing siji ne Thomas. Ayo wedoke si jawab. Anu Pak, ije obah ne. Pak, nganu Pak. Nak mon, tengok. Dagelan sing namine Tiok niku jenengan apa ketoke kurang ajar karo jenengan Idoni mawon, Pak. Eh, sing wedok yang jawab. Napa saestu kan, Mas? Do. Iki bakal prakteng. Ndak lali. Jawa Wala sono
Besok kapan kasembadan? Jejer lan wong ayu. Sak menika sampun kasembatan Kacang Mas. Kakang Mas. Niki kacang Kakang Mas. Umpama nona kudo. Tos pundi? Tanpo prau. Sasat darat den pepetri. Nyidam sarias kendang siap moro lek ketok tak cedhaki ngalih tak cedhaki ngalih ketoke nyawang aku gila suarane apik tenan niku napa riyen mantan napa dalang napa tesih niaga mantan ngarit duh. Ya Allah, bener iki nek mantan ngarit. Berarti yes. Berarti sak alumni karo aku. Ngarit iki gane nyolongi tebone wong. Lho ya ya kese muni yo jare. Lah kuwi kancane sing nyolong. Dalah. No nggih, kula pireng kok jenengan mantan kades nggih. Nggih, biasane nek kades ngoten niku 200.000 lho, Pak. Biasane wong kula mriko. Lah niki dene mantan, Mas. Jenengan Moden. Sekali-kali demek sinden, Mbah. Mak, iku kula nyuwun tolong. Nyuwun tolong dagelan sing niki. Moden. Moden. Nek moden iku biasane 100.000. Terus sapa neh iki Mbah kok lali? Wis bar, Mas. Masuk langgam, Pak. Nyuwun tolong niki talken, Mbah. Idam. Mbah. Masuk langgam. Langgam. Upama sliramu sekar semoga tak ayu semoga tak Hati.
Kalau pamundutan meneh pora api mau. Niki tesih wonten setunggal caping gunung wau terose. Caping gunung. Sisakno. Nggih, disisake. Monggo Pak jeng bawa yambak meleh napa? Pasrah. Di mangwonge. Lho. Monggo Pak. Din, tak kandhani mang tak pengin. Tak pengin medun ya medun kowe. Nah ya sampean nek kene mau terus karo sinden nak meduk. Meduk. Kok sare telo nak meduk. Lah nggih. Kok warai yo. Nek lali warai. Lah wong kula ngene sih sok-sok lamat-lamat ngoten. Nuwun sewu Pak Wagiman. Lah. Pak Wagiman milih. Niku Pak Wagiman. Dalem. Milih waranggono sing pundi monggo. Milih monggo. Milih monggo. Milih. Pengen didampingi kawon engkang pundi. Milih. Mon, ampun ragu-ragu mboten bisa bayar. Wis sambah Mbah Modin wis ora sembarang nggih. Pokoke jenengan sekali-kali milih sinden aja awor mayit terus. Sing Mas, sing ngene. Santai mawon jenengan milih sing pundi. Niki 50, niki 70, niki 80. Sampun. Niki 80 tuwa dhewe. Eh, nah iki pira? 20 tok wis. Wis ben iki lah pira? Tika, wis padha lae. 26 kacek 1000. Wis padha lae 15 ngono tak dok. Monggo caping gunung, telok. Ayo ayo engko nak nyang-nyangan engko. Nak rewel talke mawon, Mbah. Kene lho, jinden biayaan. Bae teng mriki kok. Mbah. Bleguk, Mbah. Sapa sing bleguk? Iki. Aku ora bleguk. Apa? Yo monggo saben bengi selendro sekedap kersane diwali saben bengi nyawang selendro nduk selendro nduk saiki selendro neh saben bengi saben bengi nyawang aja mentelek to Nanda cocok Mbah Modin no yo aja mentelek to dikandani sing apik yo piye terah matane Nanda mondol kok ngono masamu ayo jengleng to jengleng Mbah jengleng Mbah Modin jengleng Mbah jengleng ya Mbah Modin Mas Mbah Mas Mbah Mas Mbah yo Mbah yo Mbah Mas Mbah yo Mbah jengleng Mbah. Hei. Kok nambah kuat-kuat nambah ora ana kuat. Ayo, Mbah. Mosa. Lho, urung apa-apa kok wis ngentuk. Yen memajang mung karo janur. Ayo, Mbah. Kowe karo Mbah Modin kok kurang adus. Ora dadi. Mbok kira kaya wong tuwa dhewe. Lah nggih Mbah, kurang ajar. Nanda, iki Mbah Modin kok malah arep kok perkoso gitu. Ora dadi Mbah Modin sekali-kali awor sinden aja awor, mayit terus. Mbah Modin, mbok sekali-sekali jinani mirsani kula to, Mbah. Mbah, ketok lho, Mbah. Eling-eling nek lali iki. Mbah, carane ngene. Jenengan lek nek mirsani kula terus keringan, Mbah. Monggo to, Mbah. Wes dandan ket sore kok ya ora dipersani blas luyu. Ayo Mbah. Kok gendhing. Ana ngomah dos terang ngotak. Wae waton waton. You dangane aku mangkane kudu prini lho madhep prini lho sampean tenang niki sindene Mbah Mbah ampun pun kuwatir jenengan garwane teng mriki mboten ketoke kok wedi karo garwane nggih tak amane pacitan sarungi yeah.
gelem. Ayo Mbak, cepet Mbak. Ayo Mbak. Masya Allah, utahno. Utahno kandhani kok. Kayaknya ketika aku kok gendomen ngono Mbak Moti. Panas. Istirahat Mbak, mohon santai mawon. Yo ora mepet nak piyantun beriman kuwi mepet-mepet karo wedoan liya gak gelem. Aku kudu mepet rene. Iki tok kok dandan sesore iki supreh ning kok Mbak Modin mirsani aku lho Mas. Nek kok ya kok bangeten lho Mbak Modin. Jenengan meniko. Mbak, Mbak. Panas udan. Panas udan. Baru masa gila kok, wedoke ngono kok. Sampean dicedhake sinden malah ngompol kok. Adani mawon Mbah nak kurang ajar kok. Panas udan. Panas udan aling-aling-aling. Capek. You know. Payak di pangan ketek nek ra dipliyek ora panas. Apa iku? Buka dompet. Duh, kuwi yo. Duh, kuwi yo. Kuwi. Ora ana sing percaya ta? Alah mbuh kendhat aku. Rempeyek di pangan ketek. Ngosek. Ang ketoke ana sing parikan ngono jauh. Niki sing parikan sinten mau? Tanggung jawab. Engkang pundi mau? Kok ditugel-tugel ne apane, Pak? Mangga, diteruske. Malah gila. Kok iya-iya kok koyo ora grahana. Eh Mas, dilanjut Mas. Nadia. Semangga Bapak. Ajan wadon sarta swara Gerbawa wis entek kaya medun yo. Ora, kowe iki ya ngono lho ya. Bayaran kok kon terus sing suwi. Pun ibu-ibu paranggono waranggono niki kan lah napa. Justru niku kulumak ro pin sedakoten ngono. Mbah Madien, Bapak Madien. Tangani 2000. Lah. Mulih kowe mulih. Galak men kowe to, Dut. Galak sangu barang ngene lagi golek-golek. Kon kok trigis men. Bener nek Mbah Modin mau nek kene, piye ono sangune. Mergo nek ndekne nyebleh wedhus entuk anglopan. Lah ngono. Ya wis iki diamplopi. Monggo, Mbah, niki bleh. Lho, niki lho. Bleh riyen. Iki lho, Mbah, wedhus wedok, Mbah. Macan lho aku iku lho. Macan mau lho. Semoga macane wis sampe gunung. Ayo sampe gunung. Cek jaman. Bye.
aja dadi patung to sayang. Eh, kok Rara jonggrang? Lah kowe wedok, lah aku wedok, aku dadi apa? Apa? Eh ngono. Eh kok diperkosa? Bisa aku sing merkosa kok. Cari di meja ni. Ayo balik sekolah pak. Menang apa kalah? Alah, yo yo rasih dong gak mau mulai duit yang ngono aku ikin kau. Yo. Sakur bisa.
iki ngono semok, pokoknya semok. Lah iki lho. Kowe manggo, sumpelane bokonge bojomu ta ora? Eh, kari, tenan. Eh, dak lah. Biasane aku nggawa ben ketok lemu kok. Ah, biasane nggawa anduk ngono. Bener ketok kempes koyo nggonku. Mbok kira 47 apa piye? Ayo apa iku? Apa? Bentok. Yang penting ini menjoget-joget kayak Ladek Ewahyu Manggolo. Kok Ladek Ewahyu Manggolo? Kencana budaya. Kencana budaya. Iki ketoprake sapa kae? Rencana ketoprake cah iki ape tak pateni. Mbok pateni. Lho lah aku kok piye nek mbok pateni? Pateni saiki lho kowe. Gak kencan. Iya kencana budaya. Kencana budaya macem-macem lho sama dia. Iya aku melu tanam saham. Lah iya teh. Bane kencana budaya. Mbenku kabeh iki. Nggih, mak monggo tanggapane murah 8 juta mawon. Panjere, panjere. Oh, ati-ati. 8 juta iki dak kowe tok. Ya kok yo. Kowe abang kirone 5 juta. Lah iya ya. Iki lho Bu, nek sing ngejak mboten kula wis regane mbuh iki. Ya ora apa-apa sing penting disembadani. Aja mongno wong kene. Sing penting aku ning kene seduluran. Lah iya, ayo. Ora butuh bayaran yo. Kok bayarane Yuda nang aku lho yo. Tenanku. Tenan, wis diseseni karo aku. Sing penting sepenting seduluran kok biarane Yuda ning aku lho, Bos. Heeh, diseseni denyang wong kok biarane nempel ning aku pokoke. Mangke niku mangke paring kene iki mawon kersane ditransfer marang kula. Lho, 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 sama aja bohong. Dari seduluran. Kencana budaya ayo nang joget. Iya, iya. Saka sampun diaturi dua-duanya. Nggih, matur suwun. Aja lali. Engko bayarane Yuda ning aku. Tapi engko transfer aku nek. Ora iso, nek wis ning aku ora iso ditransfer meneh. Anu, mboten usah kula kirimi nomor rekening kula mawon. Lah wis kadhe disekseni karo warga wong kok. Kowe ora ngerti. Apa? Dekne kon transfer. Heeh, terus? Wong gawe dekne gawe rekening anyar. Loh. Lho, tenan gak rekening anyar. Dinggo apa? BRI-nya aku BRI. Dewe-nya aku dikirimi. Piye? Iki nomor rekeningku Kang, agen mbok kirimi. Eh malah ngono. Piye? Lah ki engko nak kiriman ora dadi-dadi ki engko malah. Nak kuwi cerita tenan kuwi. Iku tenan. Tenan. Heeh. Ya wis pokoke engko bayaran ndekne nang aku titik tidak pakai koma. Pokoke engko bayaran ben nek kene kowe bayaran karo aku matur nuwun. Nggih. Dawuh. Boleh, Mbok. Mbok bayaran. Lah niki lho, dalang ingkang sae niki lho. Mboten pangapunten, pangapunten. Mboten krem mbok bayaran, namung isine amplop. Nggih, pon, nggih. Pon, nggih. Kowe do mbok bayaran iki. Bayaran aku sing bayar sapa? Loh, kok malah kowe melu sing grembug sapa neh iki lho. Sing penting manut dalange. Manut, manut dalange. Mboten nggih, Pak. Mboten dawuh. Iki wis jam 12. Nggih, Mas. Ora kroso lha iki. Liwung. Jam 6 iki. Liwung. Iki ngantene mak wong tak takoki ben dia anak piro, Mas? Wis. Ngantene njaluk liwung. Liwung ning ora menehi apa-apa. Ora apa-apa. Alah, ora. Mas, tenang. Sing namani saweran engko timbilen. Sik, sinden iki ganas. Pripate timbilen sing namani saweran. Elon-elon nuwun sewu. Tenang elon. Sumpah. Diingi meneng kucuk sawu karo sampean, Mas. Ana dagelan. Aku mbojak, Kak. Iya, kok ora tak jak ana dagelan. Siji ndelikno dhuwit saweran. Mulah langsung tabrak truk. Iku ning Kudus ning kene ora kok. Heh, engko mananane kene malah wetenge murus. Dik 50 ta kok. Kowe ora rumangsa kalau Mas apa jenenge? Mas Intan? Mas Nganten. Mas Nganten kok malah mentolo njaluk dhuwit saweran kowe ora mentolo. Kowe kok mentolo iki lho. Mas timbo iki kok telu ah, Mas. Kacaku telu kok. Ayo liwung. Liwung. Eh pengapa panjenenganipun Mas Nganten? Lah nggih dhuwit kok do dinggo royokan. Ayo milih sapa kuwi liwung ayo. Lho ya mana disaki dhewe. Mbak Biru. Sedekah karo anak yatim. Ayo Mbak Biru. Oh Mbak Biru. Monggo Mbak Kenes. Mbak Kenes, kula aturi. Gulung-gulung. Aduh. Apa gulung-gulung? Eh, aja gulung-gulung. Apa, Mbak? Jungkir. Oh. Dadi liwong atiku.
Wes gak sida, aku gak sida. Hehehe, mandek sik, mandek sik. Wis dinyanyeno Pak Dalang kok ya aku ya ora sida, aku bali ning kene. Alah. Ngono kok butuh. Dalang iki anggere karo aku iku terus ngono senengane lho ya. Wektune suk-suk. Ngono. Iki sida iki malah padha sentete. Ayo nang nyanyi liwo. Saiki. Berbodo. Berbodo. Tak tunggak dasem-dasem ngono. Nek ngono wis kowe gak sah tabo kuwi, cangkeme kuwi wae. Wis ayo tabo Mas. Sirahku. Mangga, Kang Mas. Thank you.
mau pamundutan mbah jenenge sapa? Grojokan Banyuwangi. Mateng. Grojokan. Talang apa piye kok grojokan kuwi? Wayah udan. Sabdo. Sabdo Pak. Permintaan lagi satu niki gerajakan Banyuwangi gerajakan Banyuwangi nggih kanca-kanca siap durung nggih sampun siap nggih mambyat mayo sampeyan mang mambyat lengkap panganane nek mambyat mayon suwarane gendeng belambyang yo nyeram yai dot opah lho kowe iku pengendang apa ndelok kendangi abrung ana singklengan kok malah kaya roh grahana. Lah keket gati wong ae. Ha balane. Kudune ana jeblenge. Nyeram. Ya ai. Nuswantara. Yo tek kuwi dik kuwi lho tek dadi ayo nyanyu mbanyu wangi kulon kono wetan segoro Oten. Mumpir iki. Ora dadah. Ya. Lor lan kedol. Alas angkel. Tang taliyat liyat. Belah yang belambyangan maning yo iya iya Mas Mas blaglang udah dudut bloko kowe nyanyi rokok jatah kebal kebul loro nyanyi aku sing ya, oke oke oke. Tem. Dalam dungokno gerajakan Banyuwangi. Nggih. Mumbene wedang kopi seger. Seger. Wedang kopi mboten usah ngangge gula kula. Wis disiapno iki lho. Ngene iki. Dalang ora peka iku apa? Ya ora mbok lunga kok. Nah, ya iki apa? Iki apa bojone? Pragrem ngelongno. Ana ra dikek kayane gremeng. Wis tenan ta ra? Eh, jajali ditas Mas, ditas. Pak Bambang. Ayo, Pak Bambang. Pak Bambang. Iya, Pak Bambang tuku gedang. Ijos tenan, Tia. Pak Bambang potong rambut. Potong rambut. Ih, sik gendang tak takoki. Kopine pahit. Gawek dhewe. Kok gawek dhewe iki lho.
Gedi. Ayo lanjut ya. Ayo. Gedi bapak ndek. Ayo Mas, wis dalu lho. Belambyang. Tuntak tok. Belambyang. Yo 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 yo. Yo yo. Aja takon susah seneng. Yaring kumal yaring taman sari noswantoro belambyangan kumal yaring taman sari noswantoro belambyangan Banyuwangi. Yo! Lanang wadon nanekani
terus sembah